Nduk, anu, nduk ngono ki. Lha iki karo masku maksude. Telek le Sukimin. Anu, nduk. Oh, jane mboke wis bener lho kuwi mboke. Mosok disalahne Nduk lho. tami sik, subuh sik apa kewajibane perkara engko turu meneh ra apa-apa, sing penting kewajibanmu. Beliau itu non muslim, ibaratnya aliran kepercayaan. Ning tetep ngelingke. Ngelingke. Piye dicepaki ruko? Yo sarung kok ruko. Alhamdulillah. Assalamualaikum Mbak Apri. Waalaikumsalam, Mbak Limbuk Mak Cangi. Syukur sehat nggih Mbak Apri. Sehat menika nggih pangestunipun. Bida saking Klaten jam pinten? Wow, jam 09.00 saking Klaten. Syukur. Niki nggih lumayan rame jobipun. Ya alhamdulillah pangestu panjenengan. Nggih. Rame gek ndalu punika sing kula anti-anti saged pinanggih Pak Yoyo kalih rencang-rencang Madangkara. Aduh nggih. Saya melih wonten pujaan hati kula ingkang rawuh. Sinten? Imam. Inggih, syukur. Lah, nggih, to, kapan Jenengan tak- tasih kemutan kalih kanca niku Nggih, elok. tasih ngoten, nggih pernah wonten cerita masa lalu kok nggih. Ngaten to. Nggih. Pripun crita napa? Nggih critane. Lapun ditungi ngeten nggih. Oh, nggih critane rumiyin. Nggih. PKN niku rak nggih badhe saling kenal ngoten to. Nggih. Saling pun ajeng berpacu ngoten to. Niku PKN. program dari FKUB, kerukunan lho niku. Nggih. Saling kenal niku. Nggih. Lah kerukunan lho. Nggih. Gandeng kula niku rak nggih dilindungi kalih FKUB lho. FKUB menika rak nggih melindungi untuk kekerasan anak lho, nggih to. Nggih. Lah kula niku sire rak ajeng dianu Mas Imam. Tujune kula terus dilindungi FKUB. Nggih. Mas Imam terus gelo. Kae lho Lek Mas Imam. Nggih. Rumangsamu kok nyun sewu karo ngrokno yoga-yoga rada melek sithik tok godho, yoga melek sithik tok godho. Aku iki lho paribasan MOU ku nek nderek, Pak sing penting kula gelem nderek dalang sapa wae. Waton yoga-yoga ki aja ngantek nyinggung rasaku, aja ngantek ana sing demeni aku. Lah ngapa? Aku artis populer lho. Nek karirku hancur mergo engko aku konangan gendaan karo yoga apa ora? Pamorku hancur. Telek wong suweke kok dadak, tuweke kok dadak. Senengane. Ndek puno ya penyanyi Pak Yoyo ki ya bancine ban silatan. Lah pripun? Bintang tamu duo sinden Mimin Apri. Rayo disampar sisan sugeng dalu Mbak Mimin Mbak Apri wis penak. Sugeng dalu Mbak Apri sugeng dalu saking dalu jam. Lah aku ki apa kudu bintang tamu. Tak kira niki wau dereng sekedar Mbak Apri jenengan mang mriko Mbak. Yo ngenteni dalang kondangan urutane. dadak diajari lho. Rada maju mriki, rada maju mriki. Ngono urung-urung wis Kesampet mutung. rapisan rapindo. Kula nderek penyanyi seprene terakhir karo tengah tahun yang lalu ten Sawo ten Ponorogo. Pengen dibagekke. Napa kula ki rumangsaku nek ukuran cantik ya relatif. Kabisan kula ya ra kuciwani. Etutut ya madolke. Wong jere penyanyi rek kalih kula nu babakan menapa. Kok sik to, Pak Yoyo. Kok sampe nengo? Sik tak leganane. Nggih, kula bagekke. Nasional men mengakui panjenengan wok-wok kalian kula. Bintang tamu lho sugeng dalu Mbak Min Mbak Apri wis penak aman. Sugeng dalu Mbak Apri, saking dalu jam pinten. Aku dianggap batang ya era. Kok sik tok urung wayahe sing sabar. Nggih, urung wayahe. Mau lah Sampun Mbak. kaping mboten amuk dalu menika. Idune montrat ora. Kaping-kaping lho. Nggih. Panjenengan mboten pirsa, men tak jelaske sisan. Kok sik tok. Bapak Dokter Andi Rajimen, Bapak Haji Rajimen nganteni. Pokoknya bintang tamu sapa wae emoh njaluke Mimin direwangi salat malam. Ketemune Mimin. Ketemune ora Mimin, Sukimin. Kok tekan mriki penyon kok. Kedap kula bagekke. Sajak tambuh Ngaturaken sugeng rawuh dumateng ingkang winantu ing pakurmatan Mbak Apri. Sugeng rawuhipun ya Mbak nggih. Nggih, sugeng dalu Pak Yoyo. Nggih. Tapi sehat nggih Mbak Apri nggih. Sehat Pak Yoyo. Nggih. Nggih, mugi-mugi tansah ginanjar kawilujengan lan Matur ugi sembah barokah nuwun, panjenengane Pak Yoyo, nggih. Kerukunan umat beragama. Pak Yoyo. Nggih. Wah. Iki kok ketok ya aku ki cacar air ora ngene iki kok. Piye? Nggih. Oh, sing den pawakan begenggek iya ngono kok. Kok begenggek piye to? Pak Yoyo piyane bagus. Heeh. Ya paribasan dalang hebat ora mung paribasan dalang hebat. Ning aku ora gage-gage, ngono nganggo etika. Lah, Lenggah garwane lho, ngemong rasa.
Lah kan padha-padha wong wedok ngemong rasa. Sing wedok ki sapa? Aku karo Bu Kesi. Nek Bu Kesi genah lah kowe wong wedok kok nek nguyuh ngadeg. Nek ngisor telonan. Engko nek lungguh semampir. Iki lho, malah nyapu dalan. Tau pirone iki lho ra nyapu dalan ta menika ra nggih ta wong agem nyamping. Wong wedok nganggo nyamping ra yo nek. Wong wedok kok nek nguyuh ngadeg kok nek nguyuh lungguh kok lecet. Kuwi jenenge forum kerukunan umat beragama. Nek iki sing didelokke ora babakan nek guru ayo jagatan medsos kae wong ayu-ayu kabeh. Ini sing mumpuni. Lah ya toh ditintingi. Mumpuni ki ana kriteriane. Nika Pak, oh nika gur menang ayu tok. Apri mau apri kaya apa? Kae trek rekote elek pamane. Lah Sukimen ki sapa? Lho, kira ngerti to? Piye? Aku carane SP, nang ngene SP. Obat. Jadi carane dengan polisi Intel. Kintel. Oh, nembe ngertos nek jenengan bae kintel. Intel. Oh, Intel ta. Intel. Lah, kowe ngerti ra? Boyolali iki paribasan rumah kedua kanggoku. Oh, kowe ngerti to nek Boyolali zaman dhisik lho. Jane wilayah paribasan Musuk, Taman Sari ki kekurangan air. Ning sekarang sudah dibangun embung-embung penampungan air Satemah Boyolali ora bakal kekurangan air. Kuwi nomor 1. Iya. Pembuatan KK, KTP dan surat menyurat gratis tanpa dipungut biaya. Boyolali. Ning ana kebijakan sing aku ora cocok. Apa? Sono Layu dadi kawasan hijau ki ra iku mangkal ra ya dadak pindah to. Berarti kebijakannya mesti plus minus ana untung rugine. Sebagian orang ra ya dadi malah. Mbak ya pindah ngarepe ning dhuwur kijing kono. Senengane. Sakesuwan Bapak Dr. Andes Haji Rajimin matur sembah nuwun. Sembah nuwun Pak. Rencang-rencang panitia FKUB matur sembah nuwun. Timun wungkuk jaga imbuh. Sak gaduk kula, sak kamat kula. Sing penting kaya sing diandharke penyanipun Pak Dalang kala wau. Indonesia itu bukan merdeka ora mergo satu agama. Ora mung mergo saka Islam tok, ora mergo saka Hindu tok, ora mergo saka Kristen Katolik tok. Lan uga ora mergo saka wong Jawa tok, ora mergo saka wong Ambon tok, ora mergo saka wong Batak lan sak tetapi keanekaragaman, paribasan apa heterogen masyarakat yang heterogen Indonesia itu sing beraneka aku sing gedhekke bangsa Indonesia tetep bakoh kukuh mula rukun agawe santosa crah agawe bubrah. Islam apik, Hindu apik, Kristen apik, Buddha apik. Sing ora gelem nindakake ajaran agama. Lho, sing ora gelem nindakake pomon kae LDII, kae MTA, kae NU sing ra nindakake sing ora gelem rukun sing gawe cerah gawe oknum-oknum sing pengen mempecah belah bangsane aku dhewe nganggo dalih agama. Sik tak pedho dhisik. Nggih. Iso muni ya kudu iso nglakoni. Jenenge umat beragama yang baik harus melaksanakan ibadah sesuai dengan agamanya toh. Nggih, insyaallah. Jenengan agamane napa? Kula Islam. Lah lek Islam pertanyaannya, wingi salat tarawih sampean melu sope wong lanang apa wedok? Niki soal akidah lho iki, soal iki soal agama lho, aja main-main lho. Ning panggung iso dienggak-enggokke. Heeh. Nyun sewu nggih. Heeh. Seniman ya seniman akhlakul karimah dijogo. Lah nggih, kula takon. Jare wong beragama sing apik kudu ngibadah. Nggih to, leres to. Mongko salat sing apik iki selalu jamaah. Pitakon kula jenengan melu golongane wong lanang apa wedok? Kula pas salat tarawih wingi, nggih to? Nggih. Ten sop kakung nek pas dum-duman jaburan klumpuk ngen wedok. Lah nek kan wis bar salat, wis. Nek aku ben ra bingung, aku ning tengah-tengah kok, Lek. Ning nggon pas sekat kae aku. Nek sekat malah gor indek-indek ora ngibadah kok, Le. Jenenge kok, Le. Pembangane bingung. Almarhum mbokku ki kan aliran kepercayaan Sabto Dharma. Heeh. Beliau itu nek Napa-napa, Mbak? Mbok kula aliran kepercayaan Sabto Dharma. Oh, nggih. Simbok Soarki Simbok. Terus Simbok niku nek subuh kae beliau ya beribadah sesuai keyakinannya. Ning mesti ngelingke, Le tangise. Nduk. Jare nduk. Intinya apapun agamamu, dimanapun kamu berpijak, rukun kuwi tetap kudu diutamakan. Pokoknya tetap bersatu dalam bingkai negara kesatuan Republik Indonesia. Salah satunya ngeten Mbak Mimin Mbak Apri. Ini kok pengalaman kula pribadi. Mboten kok buka wirang utawa sejarah niku mboten. Ning kula aslinipun lak muslim. Nggih. Bu Kesi rumiyin menika non muslim Hindu. Nggih, akhiripun purun mlebet wonten Islam. Ning bapake, ibuke ngantos sepriki tasih Hindu. Nggih. Ning gumun kula Pak Ibuke Bu Kesi mara sepuh kula sangat toleransi.
Angger kula sowan wonten dalemipun Tulungagung. Mak, Pak, Assalamualaikum. Mriko nggih jawab, "Yo le," ngoten niku. Mboten ning lak ngurmati nggih, ngurmati kan bahasane dhewe-dhewe ngoten niku. Nggih. Ngapunten nggih Bu Kesi. Dalu niki kula kirang perfeksionis. Ngeleng. Nek masalah muka kula lidangan pun maksimal pun totalitas niki nggih to. Anu cara sanggul nggih pun demes. Mung nyun sewu kebayak kula kecendaan nggih. Nek sing ra ngerti ra ndarani pamer gelang to wong sing ra ngerti lho Mas. Kecendaan banget. Nek wong sing ra ngerti sing wong iri dengki ra ndarani padahal niki mergo kecendak. Sing wong ra seneng iki aku ya gumun lho Lek. Ngerti glora. Gelang awet corona ngantek sakyaene kok jek awet ra kadol ya. Menengo jenenge Sopi kok pati. Tukang kecendakane sing ra ngerti wong sing ora seneng sing kok iri sing pikirane jail metakil drengki srae mesti darani. Nek sampean iki pamer gelang ngono ki lek jaman saiki malah kleru lho Mbak Milin. Liripun. Padha karo jenengan iki ngundang kejahatan. Nuwun sewu. Niki piyainipun kathah. Racake pancen piyai sae. Ning ada satu orang oknum sing nyatane nggih oknum niki bakal jahat kalian jenengan. Terjadi banyak di layang kabar di televisi Piyai Putri neng apa kuwi pasar ngagem apa kuwi jenenge mas-masan nggawe kalung digelandang jambret nganti tiba nganti dadilan patine. Nun sewu. Ngoten niku ngati-ati. Jaman saiki pamer perhiasan dudu nggone. Mancing nggih. Mancing niku. Ning nek umpama aku pribadi kula ya artis kondang populer bondo kula ya wis akeh Mas Picih Rajaprana ya turah-turah. Upama kalungku iki sing ketelisut ngono aku ora apa-apa mau dijambret. Sing penting kudu kehormatanku kok. Kehormatan kok dikrawuk. Nek kehormatanku rak ya kok. Kehormatan nek paribasan iki ketelisut paribasan upama tok silat. Kowe ora ngilu karo githokmu ngono kehormatanmu dapure kaya super tetra ngono. Lah obat korek. Nek kalung ngono paribasan digadekke apa ora iso nebus sesuk tuku meneh. Nek kehormatan lek mulihke pripun lah ya. Pokoknya sesuk pokok men sesuk aku nek panitia ndawuhi riderku ora neka-neka. Riderku ora njaluk dijemput Alphard ora njaluk tempat hotel. Sing penting ada dua panitia sing antar jemput. Teras rono ki arah ngendi, Nduk? Arah Nepen. Lho ki rak ya rada ana bulak sithik to. Lah nek dian nganti aku lho, diawenge wong rene diblusukke ning Tegalan. Ya kuwi sing mbok ajab to. Oh lah iya. Iya. Sing ngaturke panglipun. Mbak Mimin menika sowan Boyolali menika kados rumah kedua. Ngaten. Rumiyin saderengipun dados pesinden, Mbak Mimin menika berawal dari pengamen. Ngamenipun wonten Pengging. Nggih, Unggul Pengging. Lajeng pindah wonten soto Mbok Giem ngajeng SD Mbanaran. Ngajeng SD pirang tahun kali? Kali 5 tahun 2009 sampai 2014. Oh. Mboten kula pengen ngerti penasaran. Sampeyan ketika ngamen niku lagune napa? Dipraktekke mawon. Ya. Piye ta, Lek? Maksud aku cerita ki flashback ki paribasan nek orang hidup ki berproses kristalisasi keringat lho ora kon praktek rayu aku malu. Ya ora apa-apa. Flashback ben eling jaman kowe nyambut gawe ning Bang Jo. April lambene elek. Novel aja nglatke rene. Ngalah. Ngerti ae ndi sing wegah aku konsentrasi mbok ranah pribadi ki ora tiba nang panggung ngono lho. Waduh. Lho kowe lho jajar nopali lho, kaya nopalan ngeterke priksa mbahne kakung. Piye lagune apa mbiyen pas? Lagune pas ngamen. Iya. Ya ngangge melet-melet ngono kuwi. Nggih mboten, iki kula kalem to. Oh nggih. Doel sukanya doel. Nempel maunya nempel. Cowok zaman sekarang memang susah dipercaya. Lihat kening licin, lihat body mulus tak tahan. Lagu kuwi ana pituture. Pituture apa? Saiki harta, tahta dan ani-ani kuwi marake ganggu. Harga tahta wanita. Dari wanita salah satunya ani-ani pelakor ki mula lihat kening licin, lihat body mulus tak tahan. Setan iblis ki nggodhos dalane werna-werna. Nggih. Mboten. Jenengan pengalaman sing terburuk yang pernah terjadi. Setiap orang kan mempunyai pengalaman masing-masing. Mesti duwe pengalaman pahit. Kula ya duwe. Yang jenengan ketika ngamen ini pengalaman yang pahit napa? Pengalaman tau dirombong kae lho, Lek. Nek dirombong kae dibayar duit palsu ngono. Aku ngamuk, Mas.
piye to wis dosa kok dibadet palsu aku ngono. Zaman aku masa jahiliyah, masa kebodohan ya. Ya ora apa-apa tak critakake wong arep ya ben ngono gitu. Lah wong kowe ya wedok palsu aku jenenge. Ya wis dadi. Ya bener. Lah ya kono ya ngono wis was gobyos dosa ora entuk duit. Pengalaman terburukmu apa? Lah ya kuwi mah wis dibadet palsu kok. Nek mboten nate amit sewu dipun garuk Satpol PP niku mboten nate nggih. Nek digaruk karena gelut nate. Sampeyan iki gelut. Lah kula kan membela harga diri saya toh ceritane. Lah terus ditarik tapi ternyata cuman salah miskomunikasi aja. Oh. Nduk sesuk aja metu bengi ya wong wedok iki godane akeh. Oh nggih. Nggih. Mboten dituding-tuding disalahke ngoten mboten. Tapi diarahkan. Masukin nanti pipiring tindak pidana ringan. Wah. Jadi diarahkan kalian dinas sosial. Nggih. Terus kula diparingi redana kawan yuta. Nggih. Jaman semonten kula nggih tumbas mendo, tumbas wedhus niku dadi ngrembaka, mula kondang mimin blantik wedhus niku merga kula entuk bantuan saking dinas sosial niku. Lah wedhuse riyen pas nyicil pertama iki lanang apa wedok? Kanci. Ya kaya juragan. Maksudnya ngene lho, Nduk, ilmu sing dipethik kuwi hidup itu berproses. Ora ujug-ujug ongkang-ongkang lungguh krasa gumelan nanging berproses saka wit cilik ngono lho. Lah sapa ta sing ngerti saiki aku dadi artis kondang kaunang-unang sapa sing ngerti lho. Lah wedhusmu kae rak gembreke rak kaya wong wedok ta. Endek. Nggih kalih guyon kalih panglipur nggih Mbak. Inggih. Sak menika panjenengan berdua ingkang trep kangge event ingkang dipun selenggaraken kalian FKUB niki kinten-kinten napa magepokan kalian kerukunan. Nggih. Monggo. Katresnan saged wong kerukunan niku lak jembar tebane to niku nggih. Wiwit saking skala kecil saking keluarga, rukun karo anak bojo keluarga, kali tangga lan sak piturute. Nggih, leres. Pinong jangan ngedrop, Nduk, santai aja. Ngedrop karo sapa? Kali kula kok ngedrop malah ngoplok. Santai engko tak mong to nek ngadep. Ngerti pasuryanku kok ngedrop. Kalah ayu ya. Lah ya ayu kowe ning kadang kan ngono ki mental membawa. Dadi ayu wis semangat tekan panggung ana bintang tamu kondang terus kowe ngedrop ngene ya iso to. Pinong ki gumun. Napa? Bintang tamu kok kisut ngono. Iki ora kisut glodoki. Engko nek wayahe apik rak ya apik. Nek kok 3 tahun ora apik-apik. Nggih. Menika rak nyarengi hari Paskah nggih. Nggih, ugi mengucapkan selamat hari Paskah bagi yang menjalankan merayakan hari Paskah. Toleransi tetep ya, Le. Enak. Nggih. Iki diaturke napa? Tembang kangen nggih nambani kangenipun panjenengan berdua sing nyatane rumah kedua jarene wonten Boyolali mriki. Nggih. Pun bawani riyen. Bawanipun pangkur mawon nggih. Wah nggih. Apa lora cesuk ora ono rekoso aku meneh. Walah, lah gitu ya bener kita saling melengkapi nek salah gebablasan tak ya rekoso aku to. Aku saya tua pengine menep mung srawung terbebani dengan apa? Telek. Kangen ku tanpa bar suntike suarane apik kaya ngono bar aku bar preksa lho aku bar disuntik malah rusak awakku aku apa jenenge semangatku ki terpacu lho Le oh ya ana pengaruh mergane apa mergane enek kumis tipis ngono kuwi ya marake iso motivasi ya iso marake nglokro ya iso gumantung awake dhewe nyawang wis mengkorok donya kan digelar to Nduk wong bagus to wong ayu ki nggo nyemangati ya iso ning dadi panggoda ya iso dadi njlomprongke ya iso bondo ki dienggo dana driyah ya iso dienggo paribasan dienggo angkara murka dienggo ngeslot ya iso gumantung cara lho iya bener hotel ki nggo istirahat ya iso dienggo mesum ya iso gumantung gumantung oknumnya jadi jangan menyalahkan tempatnya lho kulino aja mung sliramu kang dadi telenging ati gandeng iki ngambah laras dhuwur sumelangkul nganti Mbak Apri ora kuat men dipun bantu kalian gurunipun dasare bar loro mesti suarane sing laras dhuwur iya
Niki nanggung laras dhuwur ra tekan, cendhek ngagor-agor. Gumun. Rene pilihane iku. Lah nggih, lar ngemong lah. Nggih, mila jenengan sing nutupi. Niki gur menang rai karo awak permaan kok nek ra dipermak awake raine ra madol. Besok ketoke le munggah swarga gur gelunganmu kok le. Lambene nek omong jan. Nyepelek. Ayo. Nonano. Ayo, Mbak Mimin. Tilinganipun Kang. Rada budet wis tuwa. Apa enek sinden wos. Timatke tenan lho. Bu Kesi nyun pangapunten disinasa penyuwun dosa ning rak mboten nyun sewu wis ora gampang melih nek kula mumpuni to Bu pun mboten kaget melih to lho Bu Kesi. Waslah wasanggonku nunggu. Kalau menjingak munter piye? Apa larase iki munggah sak wilah ya Mas? Munggahane. Heeh. Kok tok gawe barang iki mau. Gulu menjingmu lho pindah ning cengel iki mau. Waslah wasanggonku nunggu. Iki wong bawa kok kaya wong lelaku ngono lho. Kok lelaku? Mbok sing santai ngono lho. Apa ya rapake karo Mas Santoso ya? Pak Lurah. Lah ya Pak Lurah keras. Waslah. Semene apa ya? Ya ra apa-apa. Waslah wasanggonku nunggu sliramu. Waduh, nafasnya landung kok. Nek napas cekak mesti do medhot-medhot. Sliramu amung leledo. Lek nyuara lanang nyapa kok sikile sing tengen dijokne nyapa? Crimpet-crimpeti nek. Oh alah, biasa nyuara lanang malah kaya Pak Juwair kok lho. Pak Juwair ya becik hebat. Sesuk ade melu Pak Juwair lho. Iya. Sesuk bengi melu Pak Juwair lho kowe. Jajal pelek. Ora melu-melu aku. Ngelingana rikala tinake pungkar sliramu nate ngendika tresna lahir terus sing batin. Kondange lak Mbak Mimin niku gurune Mbak Apri merga luwih senior. Gandeng panjenengan kekalih wae lek sampun nembang gantian. Sing biji ampun jenengan ning sing dadi juri niku penonton. Nuwun sewu dumateng sedaya para lenggah. Mbak Mimin kalih Mbak Apri kala wau swantenipun sae sinten? Mbak Apri. Lah kowe gawa dolop kok tak mono kok. Penonton ki tak bayar kabeh. Tak bayar kabeh aku sinden anu merwira kok. Lah kula dhe tak nggo apa ora tak driyahke. Waduh, apa? lakar manguwuh ing mungsuh paminta lawan anggrolir sing nabdo
kadhayon kanobro kanggo gawe wong cakrak sapa lek nom mripatmu bocah Mandura aranku Kakrasana kowe sing jeneng Kartapiyoga ya dasar Prayata kowe tak kandhani ringkih-ringkih wong lanang lamun to ngruda peksa rasane wong wadon mula kang kaya mangkono ri palungguhan iki kowe kena gura godha kelawan Dewi Erawati waton pinter nglangkai bangkene Kakrasana ing kene dalan patimu kowe anakku ngger Kartapiyoga kaya ngene iki entuk-entukane bocah ora gelem gugu kandhane wong gerang kowe tresnani wong ayu ki larang regane yen ora waspada glandang nyawa nyatane tenan ning bapakmu iki Kuranda Geni sing bakal golek bela sapa mrang tata
ana hamen sang langkat ya lumapat kumpret swara cempare Bathara ya jagat mangestung para anak kunduk Irawati anggen kuangan tuantu sarta nganti-anti balimu kaya ngenteni sileming prau gabus cumule watu item saka dasaring samudra bantere pandungaku satemah dijabahi dening Hyang Agung ketitik kowe wis bali marang Mandaraka kanthi kahanan wilujeng niskala Irawati. Inggih Kanjeng Rama sembah pangabekti kula unjuk. Ya, ndak tampa wong ayu. Nuwun pangapunten. Babar pisan kula mboten legewa bilih. Salebetipun ingkang putra menika lena lajeng cinidra dening putra Narendra ing tirta kadasar nenggih Raden Kartapyoga hingga awit saking pengayomaning Hyang Agung satemah wonten pawongan ingkang paring pitulungan dumateng kula nyirnakaken dumateng Kartapyoga lan amboyongi kula wangsul wonten ing negari Mandaraka Rama. Lah banjur pawongan kuwi sapa Irawati? Inggih ingkang sakmangke seba wonten ngarsa paduka menika lare dusun utawi kademangan Widara Kandhang tlatah Mandura. Naminipun Kakrasana ing sampun milujengaken kula Kanjeng Rama.
dene utamaning nata Berebudi bawa laksana waladalah kowe ingkang nama Kakrasana meninggih kasinggihan sinuwun bekti kula katur ya ndak tampa nadyan ta wong sak donya kabeh wis kebrebeken lamun ta panjenenganing sun anggelar sayembara sapa ingkang bisa milujengake putra putriku ya kuwi Serawati marang negara Mandaraka bakal yen kakung ndak palakramakake ning mestine Kakrasana bisa ngilo klawan githoke dhewe kowe mung bocah desa esa-esa paribasan cebol gayuh ngawiyat wong buta ngitung lintang luku sinawat dalang kayu tangeh kenane cepak lupute kula kang mangkono tinimbang bebarang wirang apa kira-kira kowe pantes lamun to mengku sekaring kedaton Mandaraka Erapati gagasen kuwi Kakrasana Nastening ludira kawang-wang ngekono pang sumirat aduh pukulun Sang Hyang Narada ingkang matedhak wonten ing negari Mandaraka sembah pangabekti kula kunjupulun ora perlu kowe bekti marang dewa ning wa sing wigati kowe wis tumindak luput mongko sing jenenge ratu kuwi hambeke bawa leksana ora kena nglincati sabda kang wis kawedhar anggonmu anggelar sayembara sapa wae sing bisa nyelametake ya kuwi Erawati jari yen lanang bakal ndok angkat dadi putra mantu ning nyatane piye malah kowe ngina malah nyepelake marang derajate wong Sudra Sampali ya kuwi si Kakrasana kowe tak kandhani negara iki tetep bakal kisruh donya iki bakal giduh lamun to ana ratu sing mencla-mencle rembuke kaya dapurmu kuwi Saryapati oh kula nyuwun pangapunten ingkang agung kejaba saka kuwi nadyan to lamun to kok sawang ngangge netra wadak pancen Kakrasana kae wong sing tanpa daya nanging yektine kuwi dudu wong sembranan merga tedhak turun Mandura majane Prabu Basudewa sing calone dadi ratu ana Mandura kebangetan anggenmu suwiyah kelawan pepadha Kakang Kakrasana mandeg dhisik Kakang ngopo nyatane wong tuamu kaya ngono tembunge aku digepuk nganggo tembung sing prasasat dipadhake aku kewan mongko blaka suta blak kotang terus terang aku ki mau ngeterke kowe bali marang kraton babar pisan ra ana ceceking rasa aku kepengin ngrabi karo Erawati babar pisan ora ning netepi dharma kasatriyan sing kudu labuh marang wong sing butuhake ning bapakmu tembunge agal sugal kaya mengkono ning nadyan kaya ngapa lan kepiye aku wis kebacut tresna karo Kakang Kakrasana tresna kaya apa yen ora dipangestuni karo wong tuwa ora bakal barokah tetep aku pengen dadi garwamu ora bakal kelakon tetep bakal bisa kelakon carane piye aku tengono ae
Apa kaya ngono kuwi kelakuane wanita utama? Dewa Narapati Wenariswara Kresna kalangkunging tresnanira mring Sang Hyang Danon Sinawi mongko pisah unggianipun Kulun Bathara Narada bekti kula ya ndak tampa kekerasana sing sabar ya ngger sing sabar ya pancen bener kaya ngono kuwi hambeke satriya sepi pamrih rame ing gawe tetulung tanpa ngarep-arep bebungah apa-apa ning ngene semene ripalungguhan iki jagat ngangkat marang derajat kamulyan kita merga jeneng kita wis mraja ling akerep punjul ing apapak mongko dadi mustikane wong Mandura ripalungguhan iki kahyangan lagi gonjing merga pangamuke ya kuwi Narendra ingkang ngrabasana kahyangan ratu saka Rengga Bumi ratu saka negara Rengga Bumi ya kuwi Prabu Naga Prasanta ingkang nitih gajah aran Gajah Puspadenta. Wis kapatah lan tinuding ya mung kakrasane ngentrep dadi jodho ayo. Ripalungguhan iki munggah kayangan dadi jagone para dewa. Inggih yen tela kados mekaten boten langkung sendika ngestakaken dawuh. Lon-lonan ngliwati kali cing-cing guling men rancak sing dadi lakune. Nggih, ngestakaken dawuh Bu Kulun. Dumalang si dek-dek guling, sakune kuro ebe amal umi. Lakatan ilang si dewa sakadendra, sintang panjerita. Manganjur lakune ngangin gugur agraning araga nitik wujute cetha lamun ki jalma menungso bisa mabur munggah kayangan iya iki Kakrasana
jagune para dewa desa mabur merga duwe kadigdayan Garuda nglayang. Kowe sing jeneng Prabu Naga Prasanta ya Ratu Rengga Bumi bakal ngrangsang Suralaya njongkeng palenggane Sang Hyang Girinata. Kelakon panjangamu waton pinter mecah sirahe Kakrasana. Wah, ilang nyawamu. Mangsud narimeng kabu budine kang den bawani kakrasana wonten dawuh Bukulun arep ndok kapakake gajah iki badhe kula pecah sirahipun. Aja nggih raja, Gajah Puspadenta iki semune wis ngaku kalah kelawan jeneng kita. Kula kang mangkono men supaya piguna ingkang dadi uripe semune bakal suwita kelawan jeneng kita Kakrasana. Manute ndak kira ya mung marang Kakrasana. Buktinipun menawa Jajati Tiyana kondur marang negara Mandura, ulun sing ngawat-ngawati kira-kira gajah iki manut karo kowe apa ora?
Sinebut anak Anung Anindita. Pinter gawe rasa marem lan uga ngarumake asmane wong tuwa, Basudewa. Anak kula Kakrasana. Iya, pancen kaya mangkono. Tinuding ketiban sampur mongko dadi jagone dewa nyatane ngrampungi gawe. Semune Ripalungguhan iki jagat Mandura wis wiwit surem. Kudu ana obor pepadang mongko sing dadi obore ora ana liya satriya ingkang kebak ing lelabuhan lan dharma suci. Ya ki anakmu si Kakrasana. Lho nggih. Yen tetelo kados mekaten sisan damel kula aturi paring pangestu panjurung lan ugi nekseni bukulun. Ripalungguhan samangke kula lereh kepraben. Dene anak kula pun Kakrasana ing kula tetepaken dados ratu wonten ing negari Mandura kanthi ajejuluk Prabu Kakrasana ugi Prabu Balarama. Merga iki kelakon dadi jagone dewa, dadi balane dewa, ulun uga paring senjata nama ya kuwi jejuluk Prabu Baladewa. Ripalungguhan iki ora mung pukulun Bathara Narada, semune jagat sak isine padha anjurung estreni paring pangayoman anggenmu dadi ratu ning bumi Mandura iki. Kantinen para warga Mandura marang ambangun lahir lan batin. Ya nadyanto aku ngerti lamun to hambekmu ki mesti kereng kejem ora sabar. Nanging lamun tandha lambari karo kawicaksanan mesti wayanggenmu dadi ratu bisa ngadeg jejeg mangka pengayoman kula.
Nuwun pangapunten. Allah tanpa rupa kula menika ratu saking Mandaraka nami kula Salyamati. Ingkang sepisan nderek mangayu bagya Prabu Baladewa ing sampun sinengkakaken ing aluhur dene ingkang angka kalih. Menawi menungsa niku gadah dosa kalian pangeran waton tinebus kanthi tobat lan tulusing pambudi sarta rosaning panembah tartamtu badhe pikantuk pangapura saking Gusti karana pangeran menika sipatipun maha welas lan asih. Nanging menawi menungsa gadah dosa kalian padha padane menungsa kok ngantos kula dereng nyuwun pangapunten lan dereng pikantuk lumunturing pangaksama kula badhe nyangga dosa nganti jaman akhiripun kula gusah Raden Kakrasana kados sato nalika sowan wonten ing Mandaraka mongko saged ngrampungaken perkawis ing negari kula. Sakmangke kula nyuwun pangapunten lan masrahaken anak kula Irawati bareng anggenipun badhe murba wasisa. Menawi kula kedah nampi paukuman kula ikhlas lahir batin dipun gantung wonten alun-alun Mandura. Wong ki sing apik ora mung rebutan bener ning malah rebutan luput kaya lelakon iki. Mumpung iki ya dasare isih ana ing sasi Sawal. Doran ing ngapuran mestine lak ya Baladewa gelem nampa pasuwitane putri Mandaraka si Erawati iki. Inggih pukulun boten langkung sendika ngestokaken dawuh mesake lho ora ditampa diriwangi kaya ngene tekan kene barang e. Inggih ngestokaken kula tampi badhe kula palakrama. Kepyakmu dadi ratu perintahmu luwih adem lamun to ana putri ingkang njajari lungguhmu Baladewa. Ana gaman sing ampuh kejaba mung gaman kerukunan. Ora ana gaman sing digdaya kejaba mung gaman panunggal kabukten ingkang kababar ing ripalungguhan iki. Manunggale Mandaraka kelawan Mandura pancatane rasa tresna antarane Baladewa kelawan Irawati muga dadi kekuatan ingkang santosa mbabar marang Rahayu satemah Rahayu Rahayu Salaminyo.